Enak sing nyapu-nyapu. Warahmatullahi wabarakatuh. Tutup ngomong ae, guys. Den ayo, Den. Ayo, Mbah, bangun, Mbah. Ayo aku nak melak. Kegiatan. Ayo nak melak. Bela. Goreng gedang ayo. Yo yo. Ayo tak jatuh terigu, Mbah. Ayo, Mbah, goreng gedang. Gak jaminan. Pangan-pangan dhewe kok. Tengah ya rapo. Besok Dek Mbah Mur ya. Heeh. Goreng gedang, Pak. Nus sama tanduranmu apa ya, Mbak, kok bayarnya? Walah, walah. Terus mana ndi mau mulai ha? Mak. Ayo, Mak, goreng gedang, Mak. Timbang tengok-tengok. Ayo, Mbak. Iya iya sik. Tengok-tengok bareng, Mbak. Iya. Ayo lu. Kenapa nang kok? Gawe jaminan, Mbak, kalau sak tunda nok, Mbak, apa sing apa? Oh, lah ya. Ayo le, Mbak. Apa tinggo apa? Gedang sakmono kae. Dhewe rantah. Iya, tapi sedengan Mbak nek digoreng. Wis. Mau goreng pisan. Tiba tengok-tengok gen. Untuk konten. Wis konten kopi ya. Super. Ya, rong tak tutul lek ngomong. Gedang iki lho wis mateng iki lho. Terus nanti gawe nembok iki real. Gak kurang gede, Mbok. Mana kerasa kok ora, Mak? Ini enggak dikabene nih. Kabene, Mbak. Kabeh. Ada kabene. Gak kurang gede, Mbak, ada ya, Mbak. Dari iki namanya sing iki sing gedene to. Ember kae lho, Abang. Yo. Gerene, Mbak, gerene, Mbak. Kowe gawe rono angkrak dianu Mbah Sumini. Nah, Mak kita di loro, Mak. apa, Mak? Kita di loro ya. Gede ya, Mak, ini ya. Iya, gede. Sikar ngene ya. Iya, sekarang. Apa ngene? Banyune kula Mbah jarat ki, Mbah. Ya Allah. Assalamualaikum. Lah kae bantare ngono, Mbak. Lah iya. Lah piye? Apa dong dia? Iya, jajal. Iya, Mbak. Ya. Nah. Wis karo ya, Mak. Nah. Mbak. Gedange jos yo. Sikar ngene apa? Iya, Mbok sigar wis gede. Saiki ana isine, Mbak, yo, dek kakek. Ya marai bolak-balik, Mbak. Anu ah, ngene lho, iris dhisik. Ngene lho, Mbak. Ngene. Iya, nah, heeh, cengkeh dhisik. Nah. Nah, Wis ngono. pirang dina 3 dina ya, Mak. Iku mateng dhewe, Mbak, ora Angker kae lah, ya. Iya. Ya ora ngimbu. Lah kae. Oh, terigune pirang kintal. Iya, Mbak. Oh. Kak loro, Mbak, ben kan gede gedange. Sikar. Nek gak ngono, Mbak, tengah terus penceng. Ngene lho, Mbak. Heh? Ndang, menceng. Set. Sret ngene. Aja ngono. Piye? Ngene. Ngene menceng ngene. Ces. Terus nanggit ngono, Ndang. Piye kok? Ayo, menceng, Mbah. Lah, Loro. Terus sigar tengah. Nah, jeberno kok harus dijeberno. Ya. Nah, kok mbok jeberno, gudi ya. Wak kena sing nang omah-omah entuk. Lah, tak klemis. Dingene. Nah, terus disigar tengah. Lah gadak rondok tembus teko telak. Nah. Wis, Mbah, kene Mbah anu wajan, Mbah? Wajan kan lho. Iki. Gedang ngene saiki gedangku matek kok. Ya gedange matek iki sanek. Lah, Blenger saiki ya ora enek piye kuwi. Gede dadane loro ya, Mak. Ndadok. Mbak Ber. Mbak kena Facebook, Mbak. Gudi. Apa yang gede ya? Kena Facebook lek. Ya kejane kegedean, Mbak. Ajane madane ten akeh. Jos. Ya apik ngene, Mak. Disik mangkon nek kedalon. Ya cilik.
Iya cilik lho. Nggawa lampen kok nek dianu mereka menteng. Iya nggih jaminan ki lho, guys. Digekno Loro, Dek. jaminan badan. Loro. Goreng loro. Alah, rati tinggal piye cek mah. Lendu koyo kowe. Nang ditetekno, Guys. Wis, guys. Lengone kok sik aden panas sing kondisi. Asli ya, Mbak ya? Asli. Tanpa imbunan. Ping lemes lho. Ping. Lipat nunggu ning bayar apa ora ya? Mbok ketok. Telepon ya, Jan. Jajal. Nah, Ketok endi? oh aja akan dhisik. Ayo rada. Nah, heeh, Mbak Ambo kok. Timbang tengok-tengok ya Den blangkemen kok eneng ape apa enek panganan yo langsung ae. Eroke cilik ndi ra cilik? Eroke cilik. Ana lembah kok ana lembah njupuk dingklek. Halo Den udekno Den Mbah mangun. Merengkel kok. Nah, kok meringkil ngono, guys. Ayo goreng. Jaminan. Nah, di rumah sakit. Iya. Ya ini sip sore. Aku pakai piket. Iya. Piket dek nih, guys. Piket. Oh iya. Piket negara dek. Anak abene. Iya. Walah. Tukang buka napa nutup? Aku daftar ya. Oh, ya wis gak apa-apa. Karo pacaran Karo pacaran. Iya. Alah, lah aku kepikiran yo masuk kowe. Mbak. Ya wes, heeh. Mesin. Kurang lebih. Ngono ae. Iki guys, asin. Saruk lintangan. Yes, iki. Oh, ya. Saiki gasen teh. Lagi dipasang ya, Mak. Oh, alah dingin. Oh. Apa desa dulu? Cara angkat ah. Kurung nang abang, Mak. Aku nenek pandom nih. Oh, jek kok. Takno. Terus gak mati. Tak masuk. Enteng kok, Mak, ngutang teh. Iki loro nang abang, Mak. Untung nenek pandom kok. Wes, guys. Ada tutorial esok. Iya, bisa dipentungi barang kok. Mana rasa sabar lho. Ayo. Apa tak dilegarno ya, guys iki. Buke ya. Tegakno ta, Den. Kok kono ya. Ambek tangan wis, karena kan gak jaminan le. Nggih. Pedange dhewe kok. Gase dhewe. Lengone dhewe, gulane dhewe, banyune dhewe. Ya nah, ke bondo mateng mangan. Iki nek digoreng ya wis. Kok? Lemari dhuwur. Enek. Apa ndek apa bare padha ndek ya? Nek dhuwur, nek lemari dhuwur, lemarine Mama. Cemplung kabeh nek Mbak dulu. Ya. Lu apa? Enggak apa. Enggak apa. Tenang ae. Ada panganan. Ini murah kok. Jangan. Wis Mbah, Mbah. Iki nek ora iki. Den sakmene. Wis. Pakai loro dalam lho mong bisa ya. Gak gelam lagi sekali madang. Ini juga lo sayang kok kampel dia anak kita ta. Oh, dia anak ini. Karena cepet kok ndok ora nanya ndok. Cilik lah Den, mbok cilik kan. Gosong pintu aku marahin kok kene berapa. Ya lah, mana santai yo. Enak lho yo. Wes, tak cukup nang. Mbok apa? Mbok bulanan. Kali ngene kek.
Lah iku kok gede Mbak kok koyo ngono, mindrip-mindrip bukan Ya Mbak, ini namanya parake iki. Padane lek iki. Nah, gak dhisik Mbak. Aja kabeh iki nambah sama iki kok. kan dia sepet to, Mak. Iya. Nek misal kok koyo iki. Iki dhewe matang ngene iki. Sedang iki gampang kok. Sah tadi. Ini sah. Usik to Mbak Ya, ya. keren iki ya. Kabeh-kabeh kok ono. Iya, terus dibukai. Apa pakane pedet omah? Tadi dibuang. Yes, jaminan yes awan-awan. Enggak apa-apa. Enggak iki. Yes. Oh, buang. Pero ndak utek. Wah. Kan kobong rupanya masih nyala aja ya. Kobong kelapang. Iki ki nek gedang iki semakel enak Mbah malah. Lah iya enak. Ini kayak Iki nek umpamane digoreng ono sesuk malah nyot sampai orang mau tangan. goreng jaminan awan-awan. Lah gedangnya wah ae Mbak. Ning ana lagi bar ya Mbak ya. Dilungkas e kuwi le, Mak. Rasane. Lagi bar Tane dibeli. Tapi jaminannya gedangnya sempek tok ya. Nganggo rodo, Mak. Aja kalau mengi gitu ya. Ora rodo iki. Nyora modot lho. Oh, kuwi rodo jane. Iki lho aja iki ngene. Wong betul murah. Ya kan itu ya wah, Mak. Penting kok. Ya tapi yang mengi. Ngene kae ora cocok sik rodo niki, ya mati. Kok pilih yo. Bangun. Wis mana dia? Ngomong tak orang Kita goreng kok. Jaminan nang sore ini toh. tak kono. Marah iki niku ora bojone, Mbak. Ngene kok jamis iki. Oh, wonge opene jebene ra bayane. Japrik iki, Mbak. Kayak suwe ya, Mak. Makane jeben lho wonge. Wong kula nek ngantek anu kok. Kan gede-gede. Wes wis dol kata kono delok ora dene loro ae, Mbak. Terus Mbah. Nah, bisa. Wes mengombol kan. Bakar pisang. Oh. Apa Bapak lagi? Bukan dia. Ganti mana? Pasen putih lho. Banyak, Pak. Kasih. Sukiae. Aku mau apa-apa aja kakek. Ini lho ya. Orang udah maju ya. Nggak mau bagian dari kakak itu. Lanjut lu bang. Pasnya rumah sakit. Rumah sakit. Datang ke gunung. Aku dikecor kan apa? Tanggaku pas, enggak pasti ngisore. Nah, aku kan dhuwur dhek. Kira ndak gedekno iki, Mbak. Wis sih. Nek ngemplong omah kurang anu, Mak. Kurang jos. Ya, orang tuwek. Loyo dadine. Loyo. Oke, Bapak aja bodo. Kurang jos. Ayo nek waro nang ngaran
sing ape tuku silakan. Nyaran. Ada sing ngantri ngerangap Terangop. Ya belum. Gedang aja mati-mati, wong iki peci jodoh angkrop iki. Panjane apik mak ya nek rong dalu. Besok blotong kowe kok. Oh, ayo ya, gorengane. Enggak lah. Ayo kaya Mbak Lina. Coba wajan iki. Nah, anakmu nggih apa, Dok? Dolanan. Ya tak ringkesi aku mau ringkes. Ya tak dono kok kene malah mumet kalau aku terjun. Cekel ya. Terus sing elek pisan. Kok kobong lho, Mak? Oh, soki. Jos. Wajan iki ora kelet ya. Ngono ku ya bejo-beji toko. Paling iki bar tinggo oseng apa lho Dek. Nek makan ya ora kok. Cepet tinggo goreng sego ku ya kelete mbase. Oh, kene iki putus mangan. Teh, Mak. Njaluk kuwi. Kak. Nek ngaten iki paling. Apa ini? Pokoke kata abang-abang ora dindo wong loro. Mbok lara jangkuk dia teh yo. Mari-mari yo, Mak. Ini kurang matang. Mbak lara apa lah bae iki mbok itu. Mbak Sufi ki sapa ya? Mbak Suliki lho. Mbok itu, Mak, mbok. Seretuk, seretuk. Setruk. Iku salah setruk. Mbak, ora nom lah kowe. Lonyor. Oh, aku mengkleng hotele anu mbek wajane gede roke-roke. Jane kuale aku kan. Oh iya aku kok wedi. Aku mancing lho. Bener. Mancing anu kok ana mancing ya. Aku ya seneng nam. Oh, Kasok kena kok. Alah, Aku ngatur besok. Dan baru nih. Pak nyok ki papasku. Mbah. Enggak sampai gak kok sing dawa. Anyareh kuwi. Demek tangan ora kerasan. Suwen. Suwan. Karo mbok nenekno bejenjeng ngono ya. Ben nyipas lho, Mak. Biar bakul iki piye wong bakul iki duwe teri. Masa bakul ora duwe teri. Ora mengungu cilik ra dipilih wong. Tapi ombo. Mbak siji dilojor. iya, ya. Aku seneng dawa ngono, Mak. Mbak Maman senengane mungklak. Kowe rada akeh-akeh. Kayak sakmene ya. Apa-apa tejen, mau kan. Iya ya iki kok anteng ora patek kok kemeronyos. Iki lho. Orang lengo apa piye, Kak? Wis sakmono ae. Ora gelis kae. Apa ning ngombe dhewe-dhewe ya. Ora stres ngono. Ini Mbah kok kaya-kaya. Mak, apa, Mak? Sing elek pisan lho, Mak. Mare wajan iki kok pancen cilik-cilik, ngono iki baru gede. Ayo. Iki dienggo goreng kultur, Mak. Ngono kuwi. Goreng kucur ya. Iya, cocok. Mbak Meri masakane senengane nganggo cilik-cilik iki. Jelas. Sound system. Ayo. Dua. Nyindir badengi wae. Iya nang aku. Aku tapi suwe ra tau ngono kuwi. Nek Sesuk bojoku anu, kai. sesuk ngene. Nek
Banter iki diterke mawon. Aku gak tahu. Iki sesuk Mbah, sesuk. Sesuk tak kene ember. Mbok diseni opo numbang watu-watu opo. Nikoden. Wah, Bu asal-asal apa? Si buka watu aku. Wis tepan luwen kok tepunge ya. Kok luwen. Iki lho tak percane mak sing abang lho, Mak. Lah iya. Aku iki dipensik ya, Mak. Cek iki. Lah kok kapan dikok aku gawe enak Mak iki. Katel iki lho sing kuwi lho sing Katel ya apa-apa kerenak. Panas ora enak. Enak ae cetak nambah. Kacel-kacel doyan Nek apa digoreng ki enak ae, Mak. Luwe malih. Cuma diparah-parah ya ora. Oh dibumbu Dik. Ini ikan. Saya mulai nih tak jogi. Ini yang mahal kok. Kok gendruwo fry kok. Ikan mulai. Tanggal 8 Mbah. Kapan sih, Bang? Ini ya dino kecepet tak yo Bisa Mbah. sisan sampai sesuk yo enak. Tenane absen. Mbah erak-erak, Mbah. Iki tutup apa dawa? Buka lah ya. Gagah. Delok ya. Iya. Delok gorenge. Ya buang ya. Oh, nah. Wis kali. Ikan ini nak tengah itu. Yo, iki enak. Ini enak penile. Mbak. Itu nek kita Mulai sini setengah sih mangga. Tempat panas lho. Lah kita enak sing betotong, Mak. Mbak Mangun kuwi. Bang. Mbak Mangun senane kan kudu Goreng gedangem ki lho. Mbak Mangun senane gede ngono kuwi. Oh, senane. Jawa Tengah. Wah, sapolo kok. Ora nek pucuke. Makane ngono. Ora nganti tengah lho kan. Yang separuh Terus Mbak aja lali dhisik. Terus wis kuwi kok Iya kono oleh rong gorengan. Lah kok padane goreng ku lho, Mak. Iwak lele, iki nek rong wayah malek, mbok balik yo lele njot. Yo. Ya Allah jipuk dan Oh, jipuk. Terus